Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ahzabi madaniyatun salasun wa sab'una ayat. Utawi iki kubab tentang surat Ahzab madaniyatun hiya madaniyatun di surat Ahzab itu diturunno ning Madinah. Salasun iku 3 wa sab'una lan 70 para ayatan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin. Innallaha kana aliman hakima. Wattabi' ma yuha ilaika mir rabbik. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhan nabiyyu he eling-eling nabi. Ittaqi wedya sira Allah ing Allah. Maknane dum tegese nglanggengno sira ala taqwahu ing atase takwa ning Allah. Wala tutik lan aja nuruti sira al kafirina ing pira-pira wong kafir wal munafiqin lan pira-pira munafik. Maksude ora oleh dituruti fima ing dalam perkara yukhalifu kang nyulayani apa ma syariataka ing syariat sira. Inna wa satamne Allah iku kana ana sapa Allah taala iku aliman iku zat sing pirsa. Manane pirsa bima klan perkara yakunu kang bakal ana apa mah pirsa qabla kaunihi sedurunge dadine ma utawa terwujude ma. Allah itu mengerti suatu sebelum wujud, tahu bahwa itu akan wujud. Maksudnya sedurunge wujud ya mun pirsa nek ape wujud. Hakiman tur zat sing bijak fima ing dalam perkara yakhluqu kang gawe sapa wa taala ku ing ma. Wattabi' lan anuta sira Muhammad ma ing perkara yuha kang den wahyana apa ma ilaika maring sira mirabika saing pangeran sira. Maknane ma yuha ilaika il Qur'ana tegese Qur'an. Terus Al-Qur'an anu badal saking ma terus maf'ul bi. Il Qur'ana tegese kowe anut ing Qur'an. Inna wa satamna Allah bima klan perkara ya'maluna kang lakoni sapa ngakeh khabiron dat sing pirsa. Wa fi qira'atin nang sisi qira'ah bil faqaniyati klan titik dhuwur bima ta'maluna khabiron. Terus kira ayat kita, kira ayat Asim. Wa tawakkal 'ala Allah. Wa tawakkal lan pasrah sira 'ala Allah ing atase Allah fi amrika ing dalam urusan sira. Wa kafalan nyukupi sapa billahi Allah apane wakilan dat sing kena dipasrahi. Maknane khafidun tisidat sing jaga laka maring sira. La wa ummatu matawi umate kanjeng Nabi ku taban ku anut tahu maring Nabi fidzalika ing dalam mengkono-kono perintah kon anut pangeran, perintah ora oleh taat ning wong kafir, terus perintah kon tawakal. Wa ummatuhu ta umat Nabi ku tabaun anut tahu maring Nabi fidzalika ing dalam mengkono-kono kabeh kena khitab wae kulihi sakabehane dalil. Maja'ala orang gawe sapa Allah taala li rajulin maring wong lanang siji utawa maring wong sitok mingkol beni saking ati loro. Maksud ati loro pikiran loro utawa asal loro. Mun sampean anut kula mohon manane iki. Mingkol beni saking ati loro. Manane ati loro iku asal loro. Utawa materi sing master loro, materi sing pokok loro. Fi jawfi ing dalam jerone insan to jerone rajul. Ta jerone insan ya rajul. Rodan krana nolak alaman ing atase wong kala kang ngucap sapa manal kufari saking wong kafir. Oleh ngucap ngene, innalahu. Sak temne iku tetep keduwe wong. Wong-wong rajul utawa wong sapa wae kalbeni ana ati loro. Yakilu kang iso mikir sapa rajul bikul len kelapen saben-saben suci min huma sangking kalbeni. Sing sifate ati mau afdhala ingkang luwih agung to luwih hebat min akli Muhammadin dibanding akali Muhammad. Pun niku siji hukum. Wa ma ja'ala lan ora gawe sapa wa taala azwajakum ing pira-pira bojo sira kabeh. Allah irupane aswad. Bihamzatin kelan hamzah wa ya'in lan ya Allah I wa bila ya'in lan ana hamzah tanpa ya azwajakumul la itu zahiruna. Tudzahiruna atau tadzaharuna bila alifin kelan ta alif tadzaharuna qabla ha sedurunge ha. Wa biha lan kelan alif wa ta lan ta asaniati kang kaping pindho tadzaharuna fil asli dalam asale. Mudghamatan halitin kamna fidda ing tanda. Nah kira iki to napa wa ma ja'ala azwajakumul la'i tudzahiruna minhunna. Nah kira itu mriki milah tadzaharun. Tudzahirun. Tadzaharun. Kok mikir ngono bareng Yesus. Serepot.
Kalau nu sajine seneng mikir WhatsApp kan, seneng ya seneng nambah ilmu. Nek diulangno dadak bingung. Bingung sing diulang maksudnya. Tapi kira WhatsApp itu penting loh. Artinya penting itu nopo nggih. Kadang kita itu tidak bisa mendapati makna kecuali dengan kiro asapa. Misalnya gini, nak umumnya imam teng mriki, nak maca sebuti, lasta alaihim bimusaitirin bisot atau sing umum. Sot kan. Nah itu secara teori itu salah. Salah itu ya salah teori ini, tapi riwayatnya bener. Gak nak bimusaitirin itu tulisannya sin, dhuwure sot. Apa tulisannya sot dhuwure sin? Apa ngisore? Sing bener. Mustofa ora ahli masabu lho. Kowe tau maca no pas imam? Apal ya tak semak. Enggak tulisannya nganggo apa? Sot. Terus sine ning dhuwure sot nang ngisore. Tenakane. Masa apa ke? Tidak. Rahum sampean iso maca. Mosok dhuwure. Sine ku ning dhuwure apa ning ngisore? Ya ngaji nganti subuh sing kuat. Engko sesuk beraya sing kuat. Ngaji tak ulang nganti subuh. Kuat kok. Sekali turu ditakzir. Lho kula biasa ngaji 4 jam. Nak pasanan kula ngaji bar isak nganti jam 11. Padahal jam 8 berarti 09.00 10 11 12. Sampe nganti jam 12. Ya sekali-kali piye pasanan ngaji bar isak sampai subuh ora usah sahur. Langsung mlebu swarga. Apa kan? Gak ono sini, Blas. Iya kira tak Quran Arab itu. Ndak kula terangno mawon iki. Bimusaitirin bisot. Iki maknane kan nguasai. Iku ning kamus sampean goleki ning kamus muncit cek kamus napa mawon. Madi saitara ning sot ku gak ono kan. Kabeh ku bisin. Jadi sing maknane nguasai iku sin. Saitara yusaitiru saitorotan. Wa musaitoron fahuwa musaitir bisin. Itu maknanya nguasai. Tapi masalah Quran itu riwayat tuh Hafsin sangka qiraah Asim macane sot. Akhirnya kompromi itu ya ditulis sot tapi dikai. Mestine teorine iku sine iku ning isore sot. Mergo gak terbaca teorine lho. Kaidahe lho, tapi aku ora roh. Neng penerapan itu karek kemenak. Misalnya itu kemenak wong kula niku ora kecelok wong alim ora berhak usul. Wong ora pegawai negeri. Ya nyoroh kan, tapi wis rapopo barang ngono ae. Saiki nak inna waha apa fa sing iku mangdal ladzi yukriduha qardon. Enggak sing iku. Wa wahu yaqbidu wa yabsutu. Ayo saiki tulisannya apa? So, sine dhuwur apa misal? Ning dhuwur mergo diwaca apa? Sin. Ya Mas. Lah iya, bocah kandhani wis tuwa jek bocah lali-lali Mas sepurane Mas. Ya dadi gunane kira asapa iku nak kenek nggo nglacak sora. Saiki kowe golek ning munjid. Kira-kira ketemu gak materi basa toyab sutu bisa. Kira-kira ketemu to nganti mati ku. Kok sing maknane beber rezeki iku sin basato. Lah lucune Imam Asim ku sing yap sutu ya mok sitok tok, liyane diwaca bisin walau basato wa rizqa. Wa zadahu fil khalqi. Ah itu iki basto aja. Apal ya aku. Senam. Nah. Tak warai dadi wong alim. Mau nek iso ngalim ya niru gayane wong alim. Dadi nek iso saleh niru. Mulane akeh wong wiridan gedhe-gedhe ku yo niru wong saleh. Jadi ceritane ana wong saleh pe mati. Iki cerita nyata kan. Dikon maca la ilaha illallah gak gelem malah gedhe-gedhe. Ono kok wah anak putune susah nangis. Piye bapakku wong alim wong saleh kok maca la ilaha illallah. Gedhe-gedhe. Terus ketika Rasido mati lalu wong alim iki ora sido mati.
cerita, aku mau coba ketemu iblis, nawani aku pas ngelak banget, nawani minum. Jadi aku gedak-gedeki iblis, ora gedak-gedeki la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu menafikan Tuhan selain Allah. Lah menafikannya itu disimbolno gedak-gedek. Itu maknanya ora gelem. Menolak Tuhan selain. Terus pas ilawo iku sakjane nak cara sebagian kaifiah iku la ilaha illallah pas tek iku ning kiri, janggute pas kenceng jantung. Tapi nak jike kaifiah ngono dadak repot. Ulama kaya aku nentang kaifiah, tapi yo ben sing ono kaifiah. Mulane dunya iku ben macam-macam. Nak mbok gawe aturan mari wong rupak. Tapi nak ra diterangno filosofine gedak-gedek ra roh karepe. Jadi iku resikone dadi ulama, tak warai iki dadi ulama. Tak warai tak baleni. Nak mbok kei aturan, kok wong sawangane kudu sesuai aturan itu. Kalau enggak sesuai koyok gak sah. Kowe wani ra ngesano la ilaha illallah. Kafir. Tapi nak ora mbok terangno kok wong ra roh filosofine. La ilaha illallah. Lah iku pas gedek iku pas kencenge jantung. Dianggap finale iku ikrar Allah sing bener. Tapi ojo mbok wajib. Contohnya meneh koyo ngene, nak sampean tahiyat itu kan kabeh dibekem, termasuk musabbihah. Napa? Petunjuk, napa penunjuk? Bahasa Arabnya kok musabbihah napa? Telunjuk. Nah, telunjuk kan ka'akidi khamsina, ka'akidi salah satin wa khamsina. Kaya wong gawe angka pinten? 53. Wah, piye ulama oleh muni wong. Yang ini kan 50, iki dianggap 50. Terus iki telu, berarti 53. Terus pas muni illallah iku yukharriku, anjir hadisnya itu yukharriku, diubahno. Hah, rungokno. Lho niki kitab Syafi'i lho, sing kula waca kitab Syafi'i, ora kitab macam-macam mboten, kitab cek madzhab Syafi'i. Urung intikal madzhab. Lah riwayat yukharriku itu cara Imam Syafi'i yarfa'uha sangka tengok-tengok diubahno. Mana diubahno ngatek illallah terus. Ya wis ngono tok dari Imam Syafi'i. Lah ana riwayat sing maknane yukharriku ya diubah-ubahno. Lho iku cek Syafi'i lho. Lah saiki wong sing Syafi'i yo dobo-dobo, ana sing ngubah-ngubahno diingkari. Woi iku aliran opo aliran? Dianggap aliran. Ana mubalek wong NU iku wetenge mosok kok ditakoki omahe Zadid. Kok iso terus ngono iku kiai rapati iso ngaji ku. Dadi pidatone enak tapi ra iso ngaji. Nak ning kitab-kitab fikih Syafi'i, pancen ulama Syafi'i dhewe khilaf. Maknane yukhariku iku diangkat illallah. Iki jenenge ubah. Apa? Dihubung-hubungno ngene. Lah bareng wis kadung. Lan ulama yo kadang kena kadung bareng. Bareng wis kadung dihubung-hubungno dicarilah filosofinya. Ya iku setan iku pengen godho tau khitam. Diobah-obahno ben jeblok. Jare sing ora ngobah-obahno dikono tok ora iso ceblok. Jare sing ngobah-obah lha diobah-obahno ora ceblok meneh tengok-tengok. Ya kan gak ada. Tapi filosofi wis kadung ono terus wong berusaha mencari pembenaran. Mulane dadi ulama iku ya repot. Nak cerdas iku ora ubudiyah. Ubudiyah iku pokoke nurut pangeran. Ubudiyah terus sawangane kok ora iso mikir. Akhirnya ulama itu rata-rata kayak pulau. Jadi cangkeme wis ora karu-karuan sak muni-munine ngono. Sementing ku Islam itu terjaga. Sing salah ben aku. Lan agak-agak ulama mlebu swarga. Mergo dekne ora peduli mek salahe dhewe. Ben salah rak lah ben. Lha ono ulama ape mati ngene. Jenengan kok ape mati ben salah rak wis walakin la ilaha illallah. Lucune kalimat terakhir walakin la ilaha illallah. Ben aku salah rak wis. Sementing la ilaha illallah. Maksudnya aku salah lah ndak piye no. Paling sepuro pangeran nak bareng. Nah, mun kula baleni malih tak arene iki. Saman saiki tak bedheki. Wong nganti disyariatno iddah, wong wedok bar rabi, dikeloni bojone, diduhul. Gak njen dalam bahasa fikih gak boleh kinayah. Wong wedok rabi, diduhul mek sing lanang. Ngono. Terus dipegat. Iddahe berapa? Iddahnya kalau dia tidak hamil, maka iddahnya 3 kali masa suci. Logikanya gampang, karena kalau orang itu haid, berarti ada positif tidak hamil. Haid 1 saja memastikan tidak hamil, apalagi haid 2 kali. Bukan 2 kali, karena salah
3 kali masa suci, soalnya mau haid 2 kali. Paham ya? Karena Imam Syafi'i maknani salah satu kuru itu 3 kali masa suci. Nah, saiki misalnya ana wong hubungan intim. Misalnya wong nakal hubungan intim perawan mbek Joko, iku wedi kan nak sing wedok ra haid. Mergo wedi nak apa? Wah kok ra haid kok nang dadi ya. Berarti haid kan bukti apa? Enggak hamil. Oke, berarti iddah itu disyariatkan untuk memastikan kosongnya rahim dari janin. Sehingga nanti kalau dinikah orang lain, nak dua anak, jelas anaknya sopo. Mergo bojo pertama megat, terus beberapa kali haid, berarti ada kepastian, tidak ada sisa mani suami pertama yang jadi anak. Udah, jelas ya? Berarti disyariatkan iddah mergo bersihno rahim. Saiki ana cangkem elek takok ngene. Tak warai ya Mustofa. Mungkin ya. Nah Mustofa kan pinter beling ngene. Saiki misale ana wong rabi saiki jam piro iki? 9:30 ya. Enggak misalnya nyata, 9:30 disukseni wong akeh. Bar 9:30 rabi terus sing lanang wengkek mau teruskan kuliah di Jerman. Wengkek lah gua ya langsung malam ini juga disaksikan berangkat terbang ke Jerman. Setelah 2 bulan, 3 bulan, cerai. Ini dalam hukum Islam tidak ada iddah bagi perempuan yang saat nikah tidak dikumpuli. Karena gunanya apa iddah? Wong jelas nggak ada mani, wong rum tahu dikumpuli. Oke, masuk akal kan? Saya ini nak diwalik ini tak warai ya. Ben kowe dadi Islam tenanan, pokoknya percaya mbek pangeran ora usah mikir. Saiki iku kawin jam 9:30 iki kawin. Ya napa? Kawin. Terus dikumpuli. Engko bengi jam 1 dikumpuli. Bariku terbang ning Jerman apa ning ndi. Terus dinyatakan oleh medis, cah wedok iki mandul, gak mungkin punya anak. Atau rahimnya dipotong, gak mungkin punya anak. Ketika diceraikan tetap iddah ndak. Loh ngawur, kafir setengah kafir. Ayo. Istijima loh, istijima tapi oleh medis divonis gak akan punya anak karena rahimnya dipotong atau mandul, tetap iddah kan? Karena ono jima, pokoknya asal ono jima ya ono iddah. Nah, meskipun medis menyatakan nggak ada sperma yang akan jadi anak, karena agama ini ubudiyah pokoknya pangeran ngedikan ya pokoknya sami'na. Makanya saya berkali-kali di mana-mana saya ngomong. Pangeran itu pikirannya aja koyo kowe aja nebak pikirane pangeran. Pangeran itu butuhe nurut, ora kok bener. Makanya itu masyhur dalam gejolokan Imam Malik sampai Imam Syafi'i itu. Masyhur sekali itu. Imam Malik kan percaya ubudiyah, itu masyhur itu. Di kitab-kitab fikih itu masyhur. Gejolokan tapi ilmiah. Kamu Syafi'i kan Imam Syafi'i itu masih muda, kamu Syafi'i punya pembantu. Terus kamu suruh. Saya masih ingat betul contohnya itu. Iqla hadhihi sokhrota fa inna tahtaha dhahaban. Jeke watu gedhe ku grokak, ngisore ana emas. Semangat grokak. Terus sing sitok ana budak, mbok omongi pembantu lah cara saiki di sini. Iqla hadhihi sokhroh. Jeke watu iku grokak. Sing budak sing loyal mau muni kon grokak digrokak, ora ono papane lah digrokak, cek ono masih cek ora, ini perintah majikan. Sami'na. Kemudian kowe seneng di loyalitas sing ra roh alasane mbek sing roh alasane. Jadi Imam Syafi'i ya seneng sing ra roh alasane. Karena sing ra roh alasane berarti nurut murni karena perintah majikan. Tapi nak sing roh alasane kok nak misale iklak hadhi sokhroh. Fa inna tahta hadaban. Cung buka yang mergo ngisore ono emas. Dibuka, logis perintah majikan, wong ana emas. Suatu saat dikongkon ra diberi alasan. Memangnya ada apa kok disuruh buka? Kalau enggak urgen jangan dong. Mangkelo gak kawula sing ngene iku. Gak jawab. Lah mulane bodho iku ilmu tertinggi. Mulane aku nak ana santri bodho ora ro alasane pangeran iku cah pinter. Iku wis dhuwure fikih, paham. Makome wis kok roh hukume Allah tanpa perlu roh alasan. Sami'na wa ta'na.
Mulane kula mau ngilangi bodhomu karena makommu sak dhuwurku. Dadi kowe wis nglewati aku. Ya mau pokoke nurut ora perlu roh. Tapi umpama Islam digawa wong bodho yo rusak. Mergo ning dinggon bodho ku yo ngrusak. Tapi keminter yo ngrusak. Akhirnya ulama itu kadang ngetok pinter, kadang ngetok bodoh, gak jelas aja. Ya mergo mau. Ya tak contohno meneh. Iki rungokno tenan. Iki ana Ki Fuad ana Mas Abu. Saiki kena salat sujud ning pangeran, tak bedheki. Sujud itu cara madzhab Syafi'i paling resmi, kudu pirang anggota? 7. Iku al-jabhah wal yaden warubbaten wal qadamain. Ya mane bathuk, tangan loro, dengkul loro, jamaah loro. Berarti 7 anggota kan? Nggih, sepakat nggih. Kemudian ma'atahamulin yasir sedikit ditekan. Jari Imam Syafi'i parilane pengandiane umpama ana kapuk itu nganti kempes. Orang nganti ngecap mboten pengandiane ndak sampai seperti itu. Pokoknya umpama ana kapuk kempes. Oke, sepakat ya. Nah, tapi cara madzhab Syafi'i yang lain, kaul yang lain masih Syafi'i. Sementing gerbathuk nemplek senajan to tangane ngrongkong utawa apa rubatan mah basa Jawa malah bingung. Apa dengkule ngongkrong itu sah. Sementing bathuke sujud. Mergo sujud yang seperti ini wis ngesahno murtad. Saiki misale ngene. Ana Zaid sujud ning berhala. Untuk sah dadi murtad itu syaratnya 7 anggota puasa. Lho, kowe tak warai logika kok bocah kok diwarai cerdas kok ora gelem. Apa kowe wani muni ngene? Ora sah iku murtate, mergo sujude iku mok. Wani iki muni ngene. Ayo wani to. Sah gak murtate? Sah. Lah tapi padha ono sing bantange. Lho taat mbek maksiat ku beda. Kowe nak sedekah, misalnya aku sedekah ning rukin, syaratnya ditampa pangeran kudu ikhlas. Nah iki aku sedekah ning lonte. Syaratnya ikhlas apa langsung ditampa mbek pangeran, maksudnya dicatet maksiat. Mulane ana ulama itu ngomong ngene, ya rada nakal tapi bener ya Allah jenengan pun sae. Nak apik ku dilipat gandakno 10. Nak elek mek ditulis sitok. Tapi masalah sitok tanpa syarat ikhlas ya Allah. Maksudnya maksiat ora ikhlas lah ditulis. Paham tak maksud? Bocah mesti warai kok ora gelem. Paham ta ora bocah? Ya taat. Kowe salat, sedekah nek ditampa kan tipe 10. Tapi syaratnya kan akeh sing dipustakono halal. Ikhlas. Ndak ada kebutuhan yang mendesak. Misalnya anakku kok ning UGD emergensi, aku sedekah ning ruhin kan gak dilem pangeran. Bocah dimicak kriting lali anak. Kan malah aku disalahno pangeran. Akeh kan syarat. Tapi nak salah ono syaratnya gak. Langsung tompo lah iya malane salam potensine luwih akeh timbang apikmu mergo mesti di ACC salah iku gak salah ora ono syarat ikhlas aku nyolong gak sah ora ikhlas tulis ke sedekah ning lonte wah aku mau ora ikhlas kok wong niatku untuk timbal balik kok ora iso tetep tapi nak sedekah ning ruhin terus memperbudak ruhin gak sah berarti kowe niat memperbudak transaksi ona. Lah anak ngono potensi salah ambek apik mah ganti. Mulane kon tetep istighfar aja kok pepeh. Apik tulis 10, dikelip 700. Wah, akeh poin kuwi. Elek mau ditulis. Tapi sitok mantep iki. Sitok dadi, probleme iku. Paham to ora? Mulane hati-hati mbek sitok kasil iki apa? Iki ngambung wong wedok ora bojomu langsung haram langsung sah mak. Sia. Tidak kamen sedekah terus. Tapi dengan harapan cah iku mbok wahyo ora mesti ditampa. Dadi intine kene lho. Ngamal apik bener ganjarane 10 tapi syaratnya iku akeh. Ngamal elek. Padha pinter. Gak maksudnya aku ngelingno. Padha iso wae nak kanggo taat, sujud iku kudu bener 7 anggota, tapi nggo murtad. Bathuk tok wis sah. Murtad telah sah. Saiki nikah tak contohno ben sampean ngalim fikih. Naga ya mbok alim, pokoke tak didik mbok alim. Nikah itu kan mengikat. Akdun maknane tali mengikat. Syarat saya iki waline cah wedok
Dua saksi ijab kok. Mergo naleni lho ya angel. Jajal nak megat. Ki megat ning kamar dhewean sah to ora? Sah, gak ono seksine. Artinya ngene lho, ibadah dadekno mbek ngudari. Gampang. Kowe salat takbir kudu aurate ketutup, sesuci. Nah, ape ngesahno muni, jancuk rugen batal wis. Mergo ngomong rong huruf iku wis ado-ado lala apa ngono. Melengak sak dadamu ngalor to ngidul wis batal. Akhirnya ulama berdebat. Makanya terus jangel ngaji. Mulane saiki ora usah cerdas-cerdasan. Pokoke enak pangeran dawuh sami'na. Muga pangeran senengane jajal. Sawarayu soal usul fikih. Lho niki ilmu tenan. Hal minal mungkin taklifu ma la yutok. Sampeyan delok teng lubul usul teng kitab-kitab usul fikih. Apakah termasuk mungkin Allah mentaklif kita dengan sesuatu yang enggak mungkin kita lakukan? Mukhal kita lakukan. Jawabannya para usuliyun mungkin. Jadi mungkin misalnya Allah ngutus ngene, hak bahak, jeke bulan niku ceblokno. Jeke ke menek langit atau menek srengenge. Paham? Aku kudu muni nggih Gusti, siap. Ada muni aku, napa mungkin? Karena kena takok apa mungkin, berarti kayak nganggep pangeran ngongkon ora dipikir. Ungkapan ra iso. Dikokno. Iku ngenyek. Pangeran. Ya sok hak jek munggah srengenge utawa munggah bulan. Siap Gusti. Bar ra iso buka. Bar ra iso munggah. Lho ora iso kula pergo jenengan, penting kula muni siap. Lah iku alasane ulama usul fikih mergo Allah tau ngutus sebutin niku tenggene akhir surat Baqarah niku billahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum billah. Gumrenjete atimu kepengin zina, kepengin maling, kepengin nyolong, gumrenjet tok iku wis ana hisab zaman iku. Akhirnya sahabat, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang siap, disuruh mati demi jihad siap. Tapi kali ini kita tidak siap menerima ayat itu. Mosok gumrejete ati yang enggak terkendali, yang setiap saat datang, kok ono? Ini tidak mungkin. Kita enggak mungkin jogo gumrejete ati. Misalnya rawang ayu liwat, masya Allah, dan ini ada di bojoku. Bos pokoknya terus roh bojomu liwat, masya Allah, amit-amit. Pokoknya kabeh gumrejete ati. Apa kenapa? Bisa. Iku sahabat terus sini kita tidak mungkin mampu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Ulu sami'na wa ta'na. Wis kowe ora mampu lah, ora masuk akal lah pokoke muni sami'na wa ta'na. Kowe aja koyo Bani Israil ngger dikongkon pangeran dikritisi. Ini enggak mungkin ya Allah. Perintah yang lain kan bisa, ngapain harus ini? Mau cari yang mudah-mudah malah marahi pangeran. Nah, ternyata apa? Ketika ayat itu belum mapan jadi peradaban, jadi perilaku syariat, iku Allah wis batalno. Pokoknya sementing sami'na wa ata'na ghufrana karobana wa ilaikal masih. Terus langsung dibatalo pangeran la yukallifu wa nafsan. Nak ngono pangeran ngongkon hak kowe saiki munggah langit. Kalau anggere muni siap, berarti bukti aku iman mbek pangeran. Nak pangeran yo mampu tenan ngunggahno aku ning pangeran butuhe aku muni siap. Berhubung aku ra nabi, wis rasido. Penting aku wis muni siap. Tapi nek kowe muni ngene, apa mungkin Gusti pikir riyen to ngenyek pangeran. Nah itu pula sing dilakoni malaikat-malaikat awam. Malaikat sing awam, malaikat yo kelas-kelasan ono sing awam, ono sing elit. Pangeran kan ngendikan ngene, kan sampean roh ben ra usul fikih, ben ora bodho teman-teman. Pangeran kan ngendikan ngene ning malaikat. Wa idz qala rabbuka lil malaikati napa inni ja'ilun fil ardi khalifah. Malaikat sekseni, malaikat awam lho, saya ulang lagi ini malaikat awam. Malaikat sekseni, aku ning bumi iku gawe khalifah. Gawe penggantiku yaiku manusa. Malaikat langsung menjawab, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfikut dima wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisullah. Gusti masak manusa sing duwe reputasi mengalirkan darah
dan punya catatan senengane rusak bumi, mosok jenengan dadekno khalifah. Mbok yo kita yang sering membaca tasbih sama engkau. Logikanya kenapa malaikat ini dinyak mbek pengiran disalah-salahkan? Saya ulang lagi, ini awamul malaikat, bukan kayak Jibril dan Mikail. Ini penting saya jelaskan supaya kamu tidak suudzon sama Jibril dan Mikail. Karena aku yakin di sini Jibril, aku sering kampanye, itu malaikat awam. Saya niru tafsir Qurtubi, jelas tafsir Qurtubi mengatakan ini awamul malaikat, bukan kayak Jibril dan kalau ini terpelajar, gak mungkin ngomong seperti itu. Dari Imam Qurtubi. Sama delok tentang tafsir, kalau setuju, mosok malaikat papan atas kok mensomasi Tuhan. Logikanya malaikat ini salah kan gini, itu kan sama dengan mengatakan gini, Gusti, apa jenengan gak mikir manusa sing kelakuane ngono mbok dadekno khalifah. Meragukan saja itu kan bukti mengevaluasi perintah Tuhan. Kan kacau, jaremu kowe nasbehno aku. Harusnya kalau nasbehkan aku kan mentasbihkan, mensucikan aku dari kemungkinan salah. Malaikat awam ini kan kacau, bilang saya mentasbihkan engkau ya Allah. Makna mentasbihkan adalah saya meyakini engkau nggak pernah salah. Tapi mentasbihkan engkau nggak pernah salah kok meni, yang benar saja. Masa manusia jadi khalifah? Paham ya Mas? Paham ya? Makanya Allah tersinggung. Ini alam mahus, kowe ku roh apa? Masyhur nih gue riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Senajan tahu cerita rada Israiliyat. Ono malaikat dijajal kira Harut Marut wakila siapa Zahra atau siapa yang sekarang jadi lintang Zahra. Wes bareng malaikat kalah debat, saiki ngene wae. Menungso iku salah-salah Gus tak gawe pancen tak gawe duwe nafsu. Lah kowe taat karuan ra duwe nafsu. Nggih Gusti kula tetep taat. Wae singkat cerita mbek pangeran cara saiki disuntik syahwat didono ning bumi. Rawong adus itu langsung zina. Itu ora SMS-an sik gak ngerayu sik langsung. Dari pengiran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang wis ra iso mergo bar maksiat terus disulap pengiran dadi Zahra. Dadi lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik, yaitu tidak ada syahwat. Manusia tak kon apik tak kei syahwat. Jadi manusia itu unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai syahwat. Dikon ra korupsi tapi dikai moto ijo nek ora duwe. Piye gitu. Dikon ra zina tapi nek ora wedok dikai syahwat. Pokoke seru lah, pokoke manusia iku seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu benar Imam Qurtubi itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusa do sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok kono tok mikire. Ora kok mikir ngene, wong pangeran niku alam, pangeran niku ahkam. Kok tak kritisi, mestine Allah ngatur ya luweh mulane akhire kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu alam. Iku wis pinter. Mulane kena mulang kitab gak iso wallahu alam. Wallahu alam. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luweh apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun mbek tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena maksudnya baru menemukan mufassir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikat, bukan ru'asaul malaikat, tapi awamul malaikat. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya. Tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balawah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, kira saya tersinggung Gus. Biasa wae. Ono jamaah jalalan itu teko misalnya ning ndi. Kan istilahnya mau jamaah jalalan teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Bak Rawo mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Ya iya misalnya kue di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin, tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak, presiden yang datang itu disebut. Nggak misalnya gitu, sing ngaji tafsir Jalalan ini, tekon yang acara. Tentunya jorokin mati, jorokin mantul lah misalnya. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalan. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu. Nggak, ini bukan urusan sombong. Nggak mungkin, mesti mereka membahasakan Ruhin Gus Bak ya Rawu. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril, maka ana adwal di Jibril. Quran biye nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak mlebu ning malaikat iki maksudnya apa? Malaikat sing protes mau sing awam mau.
Masuk akal gak? Enggak pinter tenan dong ngibatin. Ya jangan ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir. Enggak mungkin malaikat spesial ini di gelom. Maksudnya dadekno sitok apa? Rombongan enggak mungkin. Contoh meneh misalnya ini. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Manusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten. Manusa ya sing awam. Karena Kanjeng Nabi misale wal asr innal insana lafi khusr kowe mbono. Dadi sakjane Nabi Muhammad Umar ya lafi khusr. Ora mungkin wong khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya pokoknya enggak gemblengan. Wong kok pinter ngene. Semenjak itu aku terus seneng nang Jibril. Aku dhisik sempat inak nganti Jibril melok protes. Aku gak terima. Sok malaikat terpelajar kok. Protes. Nah, malaikat ini yang kita harus rodok piye karena mereka enggak setuju kita jadi khalifah sing qalu atajalu fiha mayusik. Mulane ngaji Kang, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan. Sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah, tapi tetap saja ada awamul malaikah sing muni atajalu fiha mayusik fiha wasik. Tapi apapun itu yang penting kula jenengan anut kula nggih. Pokoknya nak Allah ngendikan, iku ora usah mbok pikir. Samina wa atona. Kayak tadi, kowe bayangno kowe ki dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok ngangkat, "Jele lemari ku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau enggak urgensi, enggak penting, mbok jangan nyuruh. Mangkel gak? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le lemari ini buka, mergo aku ape njupuk dhuwit. Le sumure resiki mergo aku ape adus. Jedinge resiki mergo aku takwa tiga gitu majikan. Dia apa buruh ngono. Mangkal gak? Nah, melane kecerdasan itu kriminal ning aku. Makanya berbahagialah sing bodho-bodho. Ya melane Kanjeng Nabi kadang ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulhu. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodho. Maksudnya ya ngono iku. Paham ra paham muni samina. Alhamdulillah kita rasa kepengin wis bodho. Itu nikmat yang luar biasa. Lha niki mboten guyon tenan, yakin tenan. Tapi ora usah nyesal biasa mawon. Artinya ngene lho, nek kowe alim muga-muga ilmune barokah, nek bodho mergo jenis bodho sing aksaru ahlil jannah. Jadi pas alim yo bener, pas bodho. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, Gus misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia. Di Malaysia atau di mana kan banyak atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Enggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Jawab yang ini. Lah aku kiai tetap tangkep anak ibu Joni. Tapi ora tahu kumpul, Gus aku ora tahu roh. Lah apa perlu roh? Ora Gus mesti anak wong liya. Gak mungkin anake bojone. Tak takoki iki. Kowe ngajak cerdas-cerdasan apa ngajak hukum? Nang ajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama. Al walad lil firas pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone seloro setruk. Nek umat tapi setruk. Utawa apa sing ra iso hamil? Impoten. Ora impoten. Bisa awas sing ra iso kumpul kaliane stroke sapa nek. Nak gula aja iso. Waduh. Mboten iki tetep ngaji lho, ini tak latih ngaji fikih no. Terus bojone hamil. Kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone. Wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan gak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nek ini mendingan, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wis berarti kowe pinter, darane aku bodoh mergo ora iso mikir. Yo, misalnya. Oke, aku sepakat baran bodoh. Tapi kita takoki. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa goncekno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji mungkin gak nakal mbek wong liya. Ndak jawab ae. Mergo menisan melanggar pangeran kan gak mungkin wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian mbek wong liya kan kemutensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau, Gus. Lah iya cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa?
Ya ora roh. Lah ya padha bodhone akhirnya padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan nggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya raroh Gus Nai. Lah ya podo raroh ya anut aturannya Allah. Pokoknya anggere anak itu anggap anak bojone. Cek mungkin ya mungkin wong iki sementing. Tugale kaya aku takoki, presiden sapa ya sing legal pokoke. Yes pokoke ngono, agama iku gampang al-walad lil firas jare nak dawuh Nabi, pokoke anak iku dinisbatno ning wong tuwa utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin, padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, wis mentale nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja Zaid ini Zaid dengan Zaid dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Raroh Gus? Lah iya berarti kira roh ya bodoh, akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh, ini anut ae syariat. Pokoknya ihtimale anak ning bapak resmi ana sabane resmi ana. Mulane nek nak dadi wong alim. Lah iki buta wong alim iki nak wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso. Mulane aku yo moh ndonga yo bodoh patinku terus kalah nek debat. Ya coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu? Mungkin enggak? Wis mentale nakal lho kan. Panjang padha ora roya. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka, pokoke jong al-walad lil firas. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nak gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur tak critani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya pada awam ya maksudnya. Anut asline wis awam. Hilal bin Umayyah. Niku dibojo ayu. Iki lucu ceritane. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Sarik bin Sahma. Ganteng Sarik. Hilal rapati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabi kan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Sale ngongkon Mustofa. Tapi Mustafa jeneng pantangan. Sing Mustafa mau nabi kan. Nabi itu pilihan. Sopo Rugen itu gak apa-apa. Manane amin Rugen itu gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula cek apal take hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imroati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai. Pas mulai teng omah roh bojone dikeloni wong lanang iki. Ning dhuwure. Terus madza ya harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kowe kudu diseksi papa. Nek ora kok sing tak jilid jare. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik. Terus napa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo, kowe kudu seksi papat. Tak ora kita duduki dhewe. Ya mun bar Nabi. Saiki pinter. Kula golek seksi papat, sedeng. Sedeng rapuh. Nabi mau guyu. Wes. Tapi Nabi wong jenenge Nabi. Nabi kan gak tau suudzon ya ora tau curiga. Tapi mukasyafah. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, cah dikongkon ora jelas jawab. Nek tak takok dhewe. Takok dhewe jare Nabi. Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele niku kula. Sakjane cerita. Ndak ben sampean ngerti beragama maksudon wae wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ra tau ngumpuli. Iku omongan suudzon. Kowe ora perlu melok suudzon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang
Tuduh panjang. Akhirnya toh orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu padha ora cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Mulane buktene nak padha bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sementing agama iku ora kalah napa? Ora kalah. Mon ya. Nabi tetap ngendikan seperti itu. Al walad lil firas walil akhir al hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al hajar. Singkat cerita tetap tuduhan tapi dari hilal. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dewe. Tapi aku ya ora mungkin nentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus Hilal, Nabi langsung percaya sama Hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini, aku gedeng bojoku, mangkel, mbok perkara orang layani kopi, orang layani turu, mangkel kodo Nabi, bojoku lo zina Nabi, bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andaikan Nabi membenarkan Hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan dan istrinya di kacau enggak tatanan Islam enggak kacau enggak? Kacau sekali. Iya nak tepaan Hilal wonge bener. Tapi kalau orang-orang lain gedeng bojone terus moduse mentersangkakan cara saiki mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora pokoknya hukum tetap hukum. Ora iso Kang, mulane wong mikir ben pinter, tapi memang bodoh penting ya. Soale padha pentingnya lah. Bener bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae sementing niate samikna wa ta'na. Kadung pinter mikir hujahe pangeran. Dadi kok padha-padha ning swarga. Aku ning jero kene teras pokoke ketemu. Kok ketemu. Gampang. Iso diatur. Penting iman be Allah. Nah, saya kira ngono ya. Singkat cerita terus Nabi disolusi ngene. Hilal ya tetap ganjel ya Rasulullah. Aku kok mendustakan mata saya itu piye? Piye Hilal? Nah, Hilal itu ya salah. Salahnya ngene, kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina? Itu enggak fair juga. Nabi enggak bisa dong sebagai hakim, harus nunggu saksi 4. Tapi Hilal kan sakjane dia solusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya akan gampang, karek megah. Kalau apa melok-melokno Nabi memastikan nak bojone napa? Zina. Artinya Hilal kan menarik-narik Nabi. Toh dia punya solusi internal yaitu dengan mencerai. Wes, Hilal sadar ketika didhawuhi ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawuhe ya halus. Iki kan kula nyritakno ben gampang wae. Akhirnya Hilal tapi ngeten Nabi. Kula nak megat iku gampang. Masalahe kula niku ora kepengin anak iku diarani anak wong kula ora rumangsa. Ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi Nabi ku ya unik. Nabi ku bar Hilal ngire ngendikan ngene kok sahabat-sahabat. Nabi ku ya unik. Ya rileks. Cung, jae delok. Nak bentuk bokong pertama disebut bokong. Ingka nawasi al-yaten al-ya bokong. Nak anake iku bokonge gede. Ahmasas sapan sing wentise ngene. Pokoknya menyebut sekian kriteria, ada 3 kriteria. Berarti ya bener anake sing demeni. Tapi nak anake ngene-ngene berarti anake Hilal. Singkat cerita, anake lahir iku persis raine demenane, ora kaya raine. Tapi ukurannya mbok Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong ambek bentuk sakon yo betul. Wentes yo. Sak ngisore rubah, sak ngisore apa? Rubah dengkul yo betul. Betis. Nah, cara Jawa wentes. Ben wal pokoke wasi al-yaten ahmasas sakon adlajal ainain ada 3. Mbek meripat. Mbok pernah disebut pokoknya bokong, betis, meripat. Singkat cerita anak lahir itu persis koyok demenane ya kok angel temen. Kok enak bahasa awam. Ora nabi wae ora-uran rapopo. Wajib bener kan nabi. Cuma kalau ini cerita bil makna. Kesimpulan. Terus nabi de solusi. Ya ngene ae, Cung. Entah ini keputusannya pangeran entah ini. Dinta ini terus turunlah surat An-Nur ya. Sing wonten ayat li'an napa?
Surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus Hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatim billah. Innahu laminas shadiqin satruse. Akhirnya jawab nabinya, yo ngene lal hilal saiki pangeran sebagai keputusan. Nak kue megat yo megat, ora iku ora penting. Saiki ngene ae. Nak kira setuju anak iku dinisbatno ning kowe, bojo celuk ning masjid. Karena dulu gak ada kantor pengadilan. Dhisik kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid. Pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid kaya Abu Hurairah barang ngono. Pokoke masjid itu multi riyen napa? Mulane darane masjid jamek, multifungsi dhisik manane jamek iku nggo ngumpul. Dadi nggo apa ae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat ning masjid. Nak modhoki tamu yo ning masjid, karena tamu enggak boleh rawuh ning daleme Nabi kecuali ditimbali. Kalau nupuki yo ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cawe doi tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping 5, papat bersaksi nek ini bener. Yang saksi kelima, kesaksian kelima annala anatawahi alaihi in kana minal kadhibin. Pokoke cara saiki siap sabar gede atau siap di tabrak truk, mbok ora disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, jero loro jarene. Nah, rungokno nggih. Pun, lah sing wedok iki ajane mek insaf. Bareng ngerti hilal PD begitu sing wedok mek insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ngene, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan, wa yadra'u anhal azaba antasyada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadhibin. Wal khamisata ana ghadabu alaihi kan saterusé. Nah, terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing wedok yang ngadeg. Wawahi sampai 4 kali ya. Wawahi apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau adabnya Allah ingkana minas shodiqin jika dia benar. Ini kan babak podo-podo wani nantang adab. Dua orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah, lalu sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes furriqa bainahuma, kemudian orang ini dipisahkan secara selama-lamanya, enggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya? Selama itu sama-sama enggak berani, kita nganggo hukum sing aman inda wa ra usah suudon al walad lil firas. Pokoke anggere anak anggap ae anake bapake. Iku wis aman. Lah lha opo to neliti wong? Kok nganggur temen? Oh, secara medis gak mungkin sing lanang wis setruk sekian tahun wis macam-macam gak mungkin. Iso munggah kok ngono parang lha opo? Lha opo mikir ngono barang. Suudon kok hobi. Wis muni ra roh ya aman kowe sampean ketemu pengiran mosok ditakoki. Jek kasus investigasi wingi kowe roh detail ta ora ya ora ngarah takokan ngono. Ora dadi takokane pangeran apa? Pikir. Ane kula suwun nggih syariat itu kita tegakkan termasuk gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas Allah. Lha iku disebut lasta alaihim bimusaid. Banyak sesuatu yang bahkan nabi pun enggak diberi otoritas. Lah balik wae dadi dalam banyak hal nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal enggak dikasih otoritas. Yo mok dikeki hukum pokok sing ndadekno tatanan umat ini baik. Ya aku mau, misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah, dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong ke istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan, kuaco enggak?
Makanya pentingnya ada saksi 4. Atau cukup malah mikir, tapi nang golek saksi 4 sedeng barbar lah sing penting. Iya sing penting apa? Ya ono sing cangkem elek takon niku nggih nate basul. Nak di video Gus ono saksi rekaman. Cek senenge kowe roh gambar ngono aku gak ngono kurang ajar. Cek senenge kowe roh gambar ngono. Wong delok gambar iku wis dosa. Lah nek kowe nyekseni liwat gambar kowe wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditom. Wes paham ngono. Lah iya ana wong nyuting ngono sitok. Terus diedaro. Sing nyuting yo fasik, peng apa sing meretas yo sing ngekekno. Sing nge-share yo fasik. Sing nampa amen didelok wae. Terus wong iki lapor ning hakim. Cara aku dadi hakim. Kowe delok ping pira? Pisan, Gus. Ayu. Pupune putih ta ora putih? Fasik kowe. Delok ngono kok nganti jelimet. Lereni masjid kandhane oleh khutbah wong iku wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah. Wong sering delok gambar ngono iku fasik to. Wong fasik ditampa gak kesaksian. Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu napa? Ya ilmu perfotoan niku wae juga fasik. Lah wong kok pegane nginceng wong ngono iku fasik to. Selain nganggur. Statusnya seloro nganggur, mesti bojone elek. Bojone ayu sibuk kelon dhewe lah apa ngiceng wong. Dadi kemungkinane iku. Oke. Maku yo mangkel hukum sing ra jelas itu gak dilawan wis. Paham ya terus. Ben sampean tau ngaji fikih ya. Dadi ben tau ngaji fikih. Dadi fikih itu babu al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah napa? Lihat. Ini surat anu sing disebut surat An-Nur. Surat napa? Terus nama itu. Dikaulil wahidi kelan pengucape wong siji masalan kelan umpamane li zaujati maring bojone wahid. Anti ali ya kadoriumi. Anti utai sira ali yang mata ingsun iku kadoriumi kaya gegere ibu ingsun. Ummahati. Dadi kula ngaos namung niki mengke dalu kula langsung wonten acara keluarga dan mengke dalu di jam kali napa jam 3 kula mulai langsung. Ummahatikum ing dadi ibu-ibu sira kabeh kal ummahati tegese kaya ibu. Fi tahrimiyah ing dalam harame zaujah bidzalika kelawan mengkono-mengkono zihar. Mergo li ati dzalika krana kaitunge mengkono-mengkono zihar fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah diitung tolakon ing tolak. Wa inna ma tajibu ang mestine wajib bi kelawan ikilah zihar apa al kafaratu kafarah bisartihi napa bisartin ana hak napa bisartihi kelan syarate wujubil kafarah kama gaten perkara zikra kang mesti disebut apa ma fi suratil mujadalati utawa mujadilati nak umume iki mriki maca mujadalah apa mujadilah umume ndak boten surat mujadalah atau mujadilah mujadalah fi suratil mujadalati dalam surat mujadalah. Nggih sakjane niku normale iku mujadilah Kang, tapi terkenal mujadalah ya wis melok-melok sing umum ae. Ben melok ahsaru ahlil jannah. Al-Buru. Diceritane ngeten lho Kang, ben sampean ngerti. Riyen zaman jahiliyah, iku nek ana wong kok muni bojoku Dik, kowe iku mirip ibuku. Lah mirip ibu kan haram dikeloni. Ibu kan haram dikeloni. Berarti kena miripno bojomu ning ibumu berarti bojomu katut haram dikeloni. Mergo wis kadung mbok serupano mbek ibu. Lah iku zaman jahiliyah, ngono iku jenenge tolak. Ngono iku jenenge apa? Tolak. Sing ngono. La Haulah binti Salabah wonge ayu. Ora usah tak critakno jorok-jorok wis. Wonge ayu. Mestine wong ayu ku wis mbok bokonge menarik mbok piye pokoke walhasil iku pas salat sujud iku mergo barkat mbok piye sing larang teko iku tertarik. Tertarik gak iso ngempet njaluk. Wis gak cerita. Ya ora usah bayangno. Nek wong Jawa kan gak pati hibrong pakanane mendoan. Wong Arab pakanane daging dadi kok coba bayangno. Dadi aja ngempet sedhek wong Jawa iku ya wis melarat pakanane mendoal, pikirane utang. Wis ora ngarah hobi ngono iku wis minat itu berkurang, wah, paham ya? Kau bayangno wong Jawa iki bayangno wong sugih pakanane daging, ora ana BPKB temangsang, iku pikirane. Dadi iki ojo pikiran. Lho nggih lho, kita warai ilmu niki ilmu tenan.
Saya ini kan peneliti kitab. Nate melihat, kalau kan gadah TV parabola. Agar dahulu tak setel TV Yaman, TV Arab Saudi. Kalau kan iso bahasa Arab. Sampean ya iso menurut marah ketoro. Ini kisah nyata ini. Ada orang Yaman tuh istrinya 4. Diwawancarai istri pertama di satu rumah. Kenapa Anda tidak cemburu? Doroh, maru bahasa Arab doroh. Lima adalah tuhiri nabi doroh tagi. Jadi kenapa kamu tidak cemburu sama maru kamu sama apa? Poligami kok bojo kedua betul. Madu. Cara Jawa maru. Jadi istri pertama itu saya yang menyuruh. Loh kok aneh? Penanyanya itu wong Indonesia, wong ini lho, menduan-menduan di sini. Menduan tempe terus sampai apa? Urapan ini, cara gini. Lalapan bae. Gudangan bae. Gak sing iwake. Ote-ote. Ora lho, iso-iso lho wong Jogja maneh gudangan bae. Lawe yo. Gak iwake lho. Mendoan ya, bakwaan ya, ngono kan gak hiper. Ternyata apa? Istrinya itu tidak kuat melayani suaminya, karena pakanannya daging mau apa? Supaya dia tidak korban sendiri nyuruh suaminya tuh neka lagi. Jadi dia tidak jadi korban hipernya. Ketika kedua cocokan mbek sing pertama. Ya ngono sekolah bener. Akhirnya makanya mereka itu seneng. Kang Jawa kan ora. Bojo sitok seminggu bisa. Mendoan mbek utang. Kowe iku wis meruntuhkan. Wis ora usah takok jero-jero. Nah, sing penting kamu mau mendengar beda. Mulane kok takok wong arep bojo dak tenangen lho sing ngongkon sing wedok mergo mau dadi korban sendirian. Mulane ngaji ben aku delok di TV parabola gue. Ya sing lanang melok wawancara guyon. Dadi beto. Mulane mau salat ngenteni pirang menit, ora sabar. Pas sujud tuh wong ning gone ning riwayat iku fasa jadat fa'a jabat ajizatu. Maksudnya roh bokong itu tertarik. Langsung ngajak sing wedok ora gelem Mas lagi bar salat ngene. Dijak ora gelem tersinggung cara ngarep dhisik nak tersinggung anti alia kalau wis nak ngono statusem kaya ibuku. Iku marah yang tertinggi dijak ora gelem iku ngono iku. Lah singkat cerita bareng wis kadung muni ngono, wis bar salat, wis wayahe tampil, dijak gak gelem, padha ora gelem. Mergo nganggep ngono iku tolak ngono sejarah. Paham ya? Wah, susah. Padahal kadung tuwa maksudnya sudah anak akeh. Sing wedok iki rada jorok. Jorok ku ya jorok. Matur. Pertama sing lanang sing matur, "Ya Rasulullah, saya ngalami gini-gini." Nabi karena belum ada panduan Islam, Nabi itu kan orangnya jujur, gak pernah ngakal-ngakali hukum. Ora koyo wong saiki ra iso-iso diisak-isakno. Nabi mboten nak dereng enten wahyu nggih. Mental. "Ya Rasulullah, saya ngalami gini-gini. Menurut jenengan sepundi? Lam yunzal fiyya syai'un, aku rong tok wahyu." Enteni ae. Tapi kula pun kepengin kumpul malih ora iso, wis kadung dihar kowe ora iso kumpul sik. Akhire kaulah bojone gak trimo. Mulane bolak-balik wedok ucos tenan. Wong lanang matur Nabi ra tuntas, wong wedok tuntas. Mulane sampai qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi zaujiha wa tastaqi ila. Allah itu mendengar omongane wong wedok sing mbantah kowe Muhammad. Dadi Nabi rung tau dibantah wong lanang, dibantah wong wedok tau. Dilabrak. Wah, koilah marani, ya Rasulullah. Jare jenengan darani dihariku tolak. Ya kan hukum dasare ngono iku ning gone hukum sebelum Islam. Ya Rasulullah. Kula niki wong wedok. Nasartu lahubat nih. Nasartu kula gelar weteng kula sing apik teng dene dene. Wis dekne ngentekno ayu, wa akala sababi ayu kula dintekno mbek bojo kula. Bareng aku tuwa terus jenengan ngukumi kula ora bojone, kok enak. Nak anak kula di rumah dekne, do sia-sia. Wong jenenge wong lanang ra iso ngrumat anak. Tak nak rumah kula ya sia-sia wong aku ora di dhuwit. Sing jelas hukume aja tolak. Nabi delok pabrak. Nabi wonge jujur, Nabi apian kang ora kaya mubalek terus ngomong hukum ora ahli-ahline ngomong. Nabi mboten kersa. Ya wis ngono sih, pokoke sementing aja kumpul sik ora ono hukume. Ngono terus nganti pentel terus ujug Nabi mlebu kamar.
Ya Rasulullah tak lapor pangeran jenengan. Jenengan tak lapor pangeran, kok aku mulai sungkem lapor ning pangeran. Bahwa hukum ini tidak benar, harus dibatalkan. Kok penak apa? Akhirnya sujud. Sujud ya Allah, bahwa zihar kayak tolak itu tidak fair. Pangeran diterang loh. Tahu nih. Ini yang itu kacau. Mulane kena dilawan bojomu pangeran dilawan. Pangeran wes parah itu parah. Sujud dongane ya Allah ini hukum enggak fair. Tolong beri keputusan yang jelas. Bareng-bareng sujud nangis tapi wonge ikhlas. Jibril turun ning Rasulullah nurono surat Mujadilah. Manane Mujadilun wong lanang gak, tapi Mujadilah turun wedok sing mbadoni Kanjeng. Akhirnya pas cawe itu sowan Nabi mau main sembuh. Qad unzilat fiki. Wes diturunan kowe ayat iki. Qad sami Allahu qaulallati. Dadi maknane qad sami teman-teman midanget sapa Allah. Qaulallati ing pengucape wong wedok Tujadilu sing bantah kowe. Fi zaujia ing dalem bab urusan bojone. Jadi dia demi mempertahankan bojone ngelabrak Rasul, gak terima ngelabrak pengiran nih wong itu. Lo Mujadilah maknane Mujadalah debat sing kasar maknane. Mboten musyawarah kang redaksine pengiran mado nih melani keke Jawa nak maknane mado niku nadane tinggi terus ngawur lho jenenge. Ngabrak. Wah akhirnya terus dihar dibatal bahwa dihar itu tidak tolak. Jadi yo berjasa dekne. Nah, terus singkat cerita, wong iki sepuh. Khaulah itu akhirnya sepuh. Masyhur ning gone riwayat. Suatu saat Umar Amiril Mukminin niku mau liwat dengan pasukannya. Dicegat mbek Khaulah wis tuwek, wis renta, wis bungkuk. Kontane Umar dicekel khitam yo kendaline. Nggih, kengkange tali kekange. Umar dikandani ku dilu ngono. Itu berjam-jam. Wong wedok nek tuwek nak ngomong ora iso ngakhiri. Iku sekunane kuwi. Iku ora wong Indonesia, ora wong Arab. Iku cara Indonesia iku nate kula hitung diomongi jam 11, meh ape enteke wektu zuhur, santai meh setengah 3 ku jam 3. Pokoke sedurunge zuhur nganti meh entek wektune. Zuhur anggape jam 11 sampai meh jam. Wah, pasukane ngamuk. Piye Umar? Akhirnya bareng wae dhuwur ngapunten gini entek asar. Ape asar? Entek dhuwur. Ngapunten gini iki kula dereng dhuwur tak dhuwuri. Mengke terusno. Roh sopane ngono pasukane Umar tanya, "Lima ada ya Amirul Mukminin?" Masyhur jeneng. Kamu tahu siapa yang menghentikan saya itu? Dia adalah Khaulah yang ketika protes didengar langit 7. Kalau Allah saja mendengar, masa Umar tidak mau? Pangeran wae min fauqi sab'i samawat dari langit 7 rungokno Khaulah kok aku terima Umar. Kang umpama aku ra wedi zuhur entek tak rungokno sak entek omongane. Piye gitu. Lah melane sing bener iku surat Mujadilah. Tapi umumnya wong maca Mujadalah ya Jadal Joko minter, biasa wae. Wong kula sing minter melok bodho. Dilane guys, agak tak ewa guys melok bodho. Kula kita pinter ya pas mulang ini, bar iki wis bodho menes. Wis mergo mau kepengin mlebu aksaru ahlil jannah napa? Jadi akhirnya napa? Sebuti ngendikane pangeran wa ma ja'ala azwajakumullah itu zahiruna min hunna napa? Ummahati. Bon, jadi ini jelas ya. Jadi zihar itu tidak sama dengan tolak. Kama kodin perkara dikrokan dan disebut apa? Fil mujadilati atau fil mujadalati dalam surat mujadilah atau surat apa? Mujadalah. Tapi sami lah. Mujadalah lagi sami. Cuma lebih spesifik. Mujadilah mereka ayatin apa? Qad sami Allah qaulallati tujadilu. Tujadilu kang bantah sapa lati. Berarti isim fa'il apa? Mujadilah. Sing wong wedok sing bantah. Wa ma ja'ala lan ora gawe sapa wa ta'ala atiyakum ing anak angkat sira kabeh jam udai ente lafat atiya jam dai wa utai dai ku man wong yut akang den undang sapa man liwiri abi maring nisbat liyane bapak iman diundang ibnan minangka dadi anak lahu keduwe wiri abi Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno abna aku ing anak sira kabeh hakikatan dan hakikat ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan anak kandung ra iso.
Dalikum te mengkono-kono kabeh kaulukum pengucap sira kabeh bi afaikum lan cangkem-cangkem sira kabeh. El Yahudi tegese wong Yahudi wal munafikin lan munafikin. Kaulu padha komentar sapa wong Yahudi lan orang munafik. Lama tazawaja semangsa nek kai sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam nek kai Zainab ing Zainab. Cinta Jahsyen kang dadi anake Jahs. Alati kang kanat kang ana sapa Zainab iku tah imra'ata Zaid bin Harisah tau dadi bojone Zaid bin apa? Harisah. Allah di kang tabanau kang ngangkat anak hu ing Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau padha ngucap sapa Yahudi lan orang munafik ngene. Gamane kan ngene Zaid bin Harisah niku riyen dipek anak angkat Kanjeng Nabi sampai keceluke Zaid bin Muhammad. Iki keceluke napa Zaid bin Muhammad. Terus Zaid itu bojo jenenge Zainab. Nah berhubung Zainab iku bojone Zaid dianggap mantune Kanjeng. Bareng Nabi nikahi Zainab dikomentari Muhammad nikahi mantune, napa? Muhammad nikahi mantune. Padahal Zainab iku trimo bojo saka anak lah sing haram tenan kan ngerabi bojone anak kandung. Jadi kados kula misalnya kan gak muleh nikahi bojone Hasan misalnya iku anak kandung. Tapi anak angkat angsal. Mulane ning Quran disebut wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Kowe iku haram nikahi cah wedok sing dadi bojone anak kandung napa wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Terus budi niku kalau padha komentar sapa wong Yahudi lan wong munafik tazawaja ngamini sapa Muhammadun Muhammad imra'at tabnihi ing bojone anake Muhammad. Padahal hakikate ora anake Kanjeng Nabi tapi anak angkate Kanjeng Nabi. Berarti secara nasab ada enggak hubungannya Zaid dengan Kanjeng Nabi? Enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali. Hubungan musoharoh ya enggak ada. Berarti hakikate Zainab wong liya total apa mantu? Wong liya total. Paham ya? Fa'adzaba mongkong gorohno hum ing wong Yahudi lan munafik sapa wa taala fidzalika ing dalem kono-kono kabeh. Wa wa ta'ala yaqulu dawuh sapa taala al haqq ing dawuh sing hak. Fidzalika ing dalem babakan mengkono-mengkono anak angkat lan zihar. Maksudnya fi zihar lan wa fit tabani. Maksudnya zihar ya dibatalno ora setingkat tolak, tabani ya dibatalno enggak setingkat anak kandung. Mulane hati-hati nggih. Pokoke kula bolak-balik matur, anak angkat iku hati-hati. Mergo ana hukum rane kathok. Kula bolak-balik matur nggih. Misale kula mek anak angkat cah wedok utawa cah lanang. Terus diarani misale Sri binti Bahak. Bareng cah iku gedhe roe binti aku. Ape salat salim mbek aku. Ya kan tetap saya tidak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu artinya pegang orang lain apa pegang bapaknya? Berarti wudunya batal nggak? Batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan sama misalnya anak angkat saya itu lanang. Ape sholat, umur balik salim bojoku. Batal nggak? Batal. Dia ngira nggak batal karena taunya dia anaknya saya dan itu ibu. Makanya kok Islam tuh melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang nggak dinisbatkan ke bapak aslinya deh. Kecuali kowe ngadopsi sebatas sayang, nopo? Misalnya kowe ngeranti anak, tapi arani iki anake iku. Tak rumat, tapi jangan sampai nasab itu disilakan Sri binti nggak boleh. Tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jenenge utuhum li abaihim wa aksatu intahu. Harus status ke bapak asli. Ojo wong kaya wong-wong. Lah nek tak omongi kok tersinggung. Ora usah iki hukume pangeran mesti luwih maslahat. Sekali kudu yakin, ainul yakin, hakul yakin, aku pengiran luwih napa? Masalah. Mulane kula nu keras sekali masalah hukum-hukum tadi misalnya itu potensi masalah batal wudu. Belum potensi nak cai kira roh nyongkone anakku nanti nikah sama adiknya. Karena adiknya enggak kumpul. Kula nu nate diceritani santri kula Bojonegoro. Setelah saya fatwa seperti ini. Ada anak kecil itu lelaki, tipe anak angkat orang Jakarta. Sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta, pakai bapak Jakarta. Suatu saat saya kuliah pacaran becah Bojonegoro. Untung diselamatkan pangeran. Ketika lamaran ke Jakarta yang nganterkan Pak D-nya. Pak D-nya kagetnya bukan main. Ternyata di rumah yang dulu dia nganterkan kakaknya. Duduk rumah iki, wah aku kenal. Koyok aku tahu Rene. Ternyata dia ingat ketika nganterkan kakaknya diangkat orang itu, ternyata kakak kandung pacaran, gara-gara dia pakai nasab Jakarta. Dia pacaran taunya ya cah Bojonegoro pacaran deh
Jakarta coba. Andai kan tuh sampai kawin kan. Itu di masalah kawin ya ekstrim. Di masalah sholat juga. Coba anak itu sudah akil balik. Bertahun-tahun dia kalau mau masuk ke masjid salim. Ya kan? Coba. Padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ud'uhum li abaihim, harus dipanggil sesuai nasab bapaknya. Karena ini terkait hukum apa? Wudu, hukum apa nikah. Kadang-kadang kita alasannya mau melangkolis. Engko anak gede tak kandani, nah saiki tersinggung. Enggak usah begitu. Hukumnya Allah pasti yang terbaik. Kok masalah faraid, lidzakari mislu hadzil unsayain itu dilatih. Saya itu mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Ketika Hasan takjak umroh misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan itu yang calon ganti bapak, harus warnabi. Ya Pak saya ridho. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya harus dilatih mulai kecil sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki, dia terlatih ridho. Jadi hukumnya Allah lidzakari mislu hadzil. Enggak usah kayak sekarang emansipasi. Kesamaan gender begitu itu aneh-aneh. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan 2, anak saya perempuan 1. Hasan nanti punya istri ya menanggung istrinya. Kan pas. Nanti tetap ketemu 3. Berarti Hasan bawa 2, istrinya bawa 1, 3. Sama anak saya yang perempuan dapat 1, dia dapat suami yang mendapat 2. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggawa warisan akeh gak mlete mbek bojone ora nggo apa-apa mletene ra karuan. Saiki misale cawe wedok diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, nggo bal-balan sing lanang. Wong ora nggo apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah iso wae sirine apa wong wedok sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Yes pokoknya kita la tadruna ayyuhum aqrabulakum naf'a faridotam minallah. Dadi Allah wis pirsa nak faraid ape digugat wong akeh wis pirsa mangsamu perlu mbok kandhani. Ada saiki di seminar, oh ini zaman berbeda emansipasi. Fakih ini harus kita tinggalkan. Rumangsamu Allah ra pirsa. Pertama Quran faraid turun Allah ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabulakum naf'a. Wis faraid ya wis ngene iki, kowe ora roh ndi sing mas. Aku iku pangeran, aliman hakim sing luwih bisa. Muni nggih kowe kok ora gelem. Ono emansipasi, kesamaan gender. Lah rumangsamu kesamaan gender sing ngomong wong di wong barat. Wong barat tenang ae lanang wedok kumpul berburu, macake padha celanane, padha macone. Lanang mbek wedok nganti ra ono bedane. Lah mereka berpikir gitu pancen adate ngono, sing wedok celananan, sing wedok katokan cekak, sing lanang katokan cekak. Kene gak zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wes macake ra padha mbek sing ana-ana. Nak goblok kok jajak-ajak. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah wong. Ajak-ajak. Aneh-aneh. Jadi pangeran wis pirsa, mulane ning faraid nganti Allah ngendikan lidza karim salatun san fa inna nisan fokus nataini falahuna surusama tarak wa ingkarat wahidatan falahan. Terusnya sampai ditutup la tadruna ayyuhum aqrabulakum naf'a. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih masalah. Lah anak podo-podo ra roh samina wa makanya saya mulai kecil anak saya itu tak latih. Sampai sekarang masih tak latih. Loh soal saya nanti misalnya kasih seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya enggak apa-apa. Sale cawe wedok sering ditukokno dolanan. Wong tak hitung biayane iku padha. Anakku kan lanang kan gak seneng dolanan. 5.000 ya seneng wis pokoke calane. Sing wedok iku sampeyan warisane sithik mulih cuwung iku wis larang. Lah kalunge larang, gelake larang. Engko dolanane yo larang, klambine yo larang. Anak kula lanang tukang klambi ning pasar wis oke. Tenang wis modele ora terus. Nek wedok tukokno mboten purun milih. Terbaru terkini wis. Mbok itu kok padha. Lah misale cilike wis karo gedene warisane padha kan gak. Lah Allah eling kabeh. Lah wong-wong sing pakar-pakar mosok tau eling. Allah kan sing pirsa mulai cilik. Mulane Allah wis pirsa nak faraid sampe digugat iki. Mulane ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabulakum naf'a. Kowe ora roh lan ora bakal roh ndi sing paling man. Mulane sebenarnya apa samina wa
Oh, nurut ta kok. Nurut pangeran inane nang ndi? Nurut zat sing duwe langit. Anak nurut padha manusane ngono ta. Allah dikang tabana kang anak angkat bu ing ladi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu tazawwaja Muhammadin imra'atan misli. Fa adzaba mongko ngorohno hum ing wae sapa wa taala wa wa ta'ala. Fi dzalika ing dalam mengkono-kono tabani lan napa? Zihar fi hukmit tolak ya. Dadi rujuke fi dzalika fit tabani lan zihar fi hukmit tolak. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa wa taala al-haqqa ing dawu sing hak fi dzalika ing dalam mengkono-kono kabeh. Nah, mboten nggih, fa'adza bomo fi dzalik ing dalem mengkono-mengkono tabani lan darani dihar fi hukmit tolak. Wa wa dawu yaqulu dawu sapa taala al-haqqa ing hak fi dzalika ing dalem ibtali tabani lan ibtali dihar fi hukmit tolak. Maknane Allah mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum dihar setingkat tolak. Napa setingkat tolak. Wa wa ta'ala yahdinu juna sapa taala asabila ing dalane sabila haqi tegese dalan hak. Ini kula waca ini sak paket berarti. Lakin utuhum tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semestinya. Jangan kamu sebagai pengangkat. Nanti kerancu kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya utuhum li abaihim. Huwa utawi doa li abaihim huwa nida li abaihim manggil dengan nama bapaknya iku aksatu luwe adil adalu tegese luwe adil indawa mungge Allah. Saiki fa ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum ing bapake mereka, misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa. Fa ikhwanukum mongko panggil seduluran sira kabeh fiti ini dalam agama wa mawalikum lan ngomong sing mbok rumat sira kabeh. Anggap ae banu amikum. Jadi gampangane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumat nganti gedhe. Yo late wae, cung kowe nak ngundang aku lek wae yo. Pokoke aja muni bapak nak ngundang aku. Lek utawa man. Butuh itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak, karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat batal kalau dia lelaki. Kalau dia perempuan salim sama kamu panjang. Pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu udah bapaknya asli. Kalau nggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya fa ikhwanukum fiddin wa mawalikum, misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Le toman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Togo-togo kula yo ora ponakan kula kabeh, anggere ngundang wong luwih tuwa yo. Le. Ya susah yo apa? Dan selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Wono cak wayu menarik, ngundang Mustofa yo lek gak mungkin ponakane Mustofa. Mosok cak ayu ngono ponakane. Mesti aku yo ora ikhlas kok iso. Lah tapi yo supume ngono anggere tuwa yo. Lah engko misale rugen wis wanen, Mbah. Ngono iku apa terus putune? Kan ndak. Lha iku Quran saking kepingine konsisten ning hukum, pokoke nisbat ning bapak asli. Nek bapak asli ra diketahui, anggap bae banu iku wis cara Jawa udah lek tadi. Pokoke dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli. Lah soal kok tapi kok tersinggung ra di bapak. Tetap hukumnya Allah asal kita sayang dan kasih sayang kita ada rubah, tetap dia nyaman saja. Apa kok wong di rumah majikan ini Jakarta tetap nyaman. Angger majikannya apa sing di rumah kan nyaman. Tanpa kita harus memanggil bapak, ngundang bos. Kan banyak misalnya orang hidup di Jakarta melok majikannya, dia manggil ya bos atau tuan. Dia kerasan karena apa? Majikannya artinya untuk supaya anak ini nyaman kan nggak perlu mengorbankan status kon manggil bapak. Paham maksudnya? Paham ya? Awas nggak paham. Tapi ya mau nggak paham terus jadi mau ahli jannah. Niki jelas aturannya. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Mawalikum misalnya banu amikum. Misalnya diceluk anake paman. Misalnya jak cilik niki fatuhum bima datil ikhwan bi antaku lahu ya akhi masalan. Banu amikum tafsirun mafa'ni utlakum jumlah Ibnul Ambal makna dalam ta'rifu nasabah sasin wa aratum khitab faqulu lahu yabna ammi masalan. Jadi misalnya ngeten nggih, kula mek anak angkat, gak tahu bapake. Nggih gak tahu. Ya sudah, aku nyelok aku ben paman utawa lek. Anak-anakku ngundang yabna akhi utawa ya akhi. Mergo nak muni dulurku iku ora mesti sebapak.
Mergo kabeh sedulur agama fa ikhwanukum fiddin. Tapi sementing bapak ini selesai, asal bapak selesai liyane gak mengikat. Lho iya to nggih, misale kowe di anak angkat, ngundang kowe wis man, paman to lek. Engko anakmu kandung ngundang adikku wis gak masalah mergo pokoke kan bapak, paham ya? Mulane dawuh Allah taala undang fa ikhwanukum fiddini wa mawalikum. Misale istilah disebut banu amikum, anake paman. Nah, biasane kowe nak undang anake paman, lek kan? Atau akhi anake dulur ini. Pokoke sing bangsa ngono niku. Pokoknya apa saja lah, yang penting panggilan yang memastikan itu tidak ada hubungan nasab. Wale salan ora ana iku alaikum ing atase sira kabeh apa junahun dosa. Fima ing dalem perkara akta tukang salah sira kabeh bi iklan ma fidzalika ing dalem mengkono kabeh. Manane fidya tadi asal zaman dhisik. Ngaku-ngaku ora apa-apa, zaman dhisik. Tapi walakin fi mata tapi ing dalem perkara tak amadat kang jarak apa hukum ati-ati sira kabeh fi ing dalem ma wa huwa utawi mata amadat iku badan nahi. Wis sing wis kliwat ya wis tak sepuro dawuh pangeran, tapi saiki aja baleni wong saiki wis tak larang. Mulane kula suwun sing ngaji teng mriki, nek ana wong mek anak angkat, nek sampean keluarga ta tangga wis dikandani apik-apikan. Nah iso dilatih tetap kenal nasab aslinya. Misalnya kepeksa kadung manggil bapak, tetap ditunjukkan bapak aslinya. Sampai dia tahu betul kalau itu tidak bapak. Paham ya? Pokoknya ini jelas ya. Allah memaafkan dulu-dulu sebelum kamu tahu dan sebelum saya larang. Tapi sekarang nggak boleh karena sudah ada larangan disebut wala kimata ammadat qulubukum fihi wa huwa badan nahi. Saiki bab sause dilarang ya aja lakoni meneh. Wa kana lan ana sapa apa ghafuran akeh nyepurane. Lima maring perkara kana kang ana apa mami kaulikum sange ngucap sira kabeh qabla nahi sedurunge penyegahan. Rahiman tur akeh welase bikum lan sira kabeh fidzalika ing dalem kono badan nahi. Terus nginjang kalian, pokoknya malam Selasa kalian selesai ini libur kalau mungkin langsung. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi imdada kalimatihi.